Misalnya ini ya, ada 20 pemuda mendem, pokoknya mendem berjamaah, gue sampai nyekek botol, gelelek biar, saya tahu, terus tak samperin, ayo bubar, haram itu, neraka itu. Qala Allah Ta'ala fi kitabihil karim, innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsum min amali syaitani fajtanibuh. Yakin orang ngira bubar, malah ndasku diantem botol. Ya karena itu bukan wilayah saya. Qala Ta'ala gak payu nek wis ngono iku. Bukan wilayah saya, malah saya dosa ngetokno qala Ta'ala. Wis ngerti nek wonge gak kira nrimo kok ayat Quran ditokno. Iki penting. Para suami kalau istrimu lagi iki wonge teko jilbabe warna ireng kembang-kembang. Bapak jangan keluarkan dalil. Bojong ngamuk edak sampean tuturi mesti bantah. Adik sampean qala Ta'ala misalnya, fasholihatu qanitatun hafizatun lil ghaibi bima hafizallah. Bojomu akhirnya ngamuk gak nrimo ayat Quran, sampean sing dosa Pak. Sampean wis ngerti wong wedok kaya ngono modele mbok tuki ayat Quran, akhir ayat Quran diloklono ora qala ta'alanan. Aku pernah kejebak soalnya ngono lho, pas bojong ngambek ngono lho, sering rumangsamu nek bojone kiai terus ora tau nggondo. Ki lho korban. Seringkut jentit. Lungguh. Zaman ki yo wis ngaji. Kanjeng Nabi kan wis dawuh. Nabi apa? Nabi Anwar Zahid. Ora usah nabi-nabinan. Jajal wis ngono ku wong lanang gak karek urip matane tok ngene, ketap-ketip ngono. Kiai iki nek nang jaba iso ceramah, cetar membahana, menggelegar, ngetokno dalil. Nang ngarepe bojo ilang kiai ini karek goblok. Kapolres yo padha. Nang ngarepe anak buah, kamu sana, siap komandan. Kamu sana, siap komandan. Bareng ketua cabang Bayangkari lewat, sesek enek malampir mesti ngono. Alah ngaku wae. Bupati ya setel padha wae kok. Iki meng aja ditelpon karo ketua Dharma Wanita. Urung tok kene iki, Mang. Izin Bapak. Ngene iki tak kono ngene ben diundang. Ya saya biar tahu nama lengkapnya gitu loh. Kan belum ada mapnya. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah itu berarti artinya polisi mampu menyelesaikan satu masalah yang kiai tidak mampu gitu loh. Tapi polisi juga butuh kiai. Coba izin dan anggota Mapolres Kudus berapa personil? Cuman segitu, 800-an dibagi 9 kecamatan, belum untuk plot-plot yang lain. Lo personilnya mek sakmono. Lah sementara wong Kabupaten Kudus sak kabupaten sing nakal jumlahe wong piro? Kualan polisi. Kualan jumlahe kalah jumlah karo sing nakal-nakal. Siapa yang membina moral masyarakat untuk meminimalisir tindak pidana dan kriminal, yang membimbing masyarakat keliling sampai pelosok-pelosok kiai. Jadi masyarakat mau berbuat jahat ora sida, masyarakat ki arep nakal rasido, karena moralnya dibimbing sama ulama, dibimbing sama kiai. Secara tidak langsung kiai membantu kinerjanya polisi. Mulane polisi kudu ngerti. Loh, jenengan nek gak dibantu karo kiai-kiai kualan dan wong personilin jenengan cuma segitu. Sementara masyarakat sewilayah hukum jenengan yang nakal berapa? Kualan, belum polisine dhewe ya ana sing nakal. Ono ki wonge nganggo seragam dan wonge.
ketara tahu ketilang kuwi ngomong betul-betul. Nggih, sampeyan ditilang kuwi demi keselamatan sampean. Lah sampean ndak mau pakai helm kok. Alah, cah kudus ndase luwih atos timbang helm jere. Kuwi sing larang ora helme, isine helm iki lho sing larang. Sampean sak pinter-pintere kae nek to Pak numpak sepeda motor kebreset seret sirahe ketatap watu dayel, yakin langsung lolak-lolok sampean. Mulane lek gak nganggo helm ditilang kuwi demi keselamatanmu. Ini kita tahu tak terang ngene mbantah kok ndan. Tapi kadang kebacut wong tutupe pentile diurus ngono. Sampean ki ora ngerti tutupe pentil ki bermasalah. Kowe nek sampean numpak sepeda motor banter kae terus tutupe moro ngejes ngosek ngene terus ngarepmu kok kono ana tronton. Apa ora penyet kowe? Demi keselamatanmu, pong spion pecah ya dadi masalah lho. Kuwi demi keselamatanmu mulane ditilang. Paham? Nah, gayamu nek ketilang pengen aman kan terus ngajak damai to. Damai Pak, damai Pak, damai Pak. Kowe terus ngetokno dhuwit, ya to? Kira-kira dhuwite karo polisi ditampani napa mboten? Mboten kula ndan sing ngomong kan. Sik tak baleni meneh. Kowe lek ngajak damai ngono kae le, ngetokno dhuwit kuwi dhuwite karo polisi ditampani napa mboten? Heeh. Lha nek ora ditampani polisi bodoh kuwi, dhuwit kok ora ditampani. Tampani. Polisi cerdas kok. Tapi saurunge nampani polisine takon, "Ikhlas apa ora kowe?" No, nah kowe pengen aman yo, ikhlas ikhlas Pak, ikhlas Pak. Dhuwit tampani, lebokno sak surat tilang tokno. Reteret nanti tanggal sekian sidang. Loh Pak, kan damai Pak. Loh, jare polisine, "Lah kowe ikhlas toh?" Lah duwe Pak, lebokno kotak amal masjid. Ngono. Jare Mbak, enek wonge iki lho. Kowe kok iso ngomong ngapusi iki. Nang ngarepe wonge kok ora wedi iki lho. Loh, rungokno iki. Wes. Demikian juga Bapak Ibu jamaah yang saya hormati rahimakumullah, antara polisi dengan Pak Bupati, antara ulama dengan umara harus sinergi. Ada hal yang maaf umara tidak mampu, yang bisa menyelesaikan ulama, sebagaimana ulama tidak mampu, yang bisa menyelesaikan adalah umara. Iki nek gak diterangno ya gak paham nih. Soalnya wong kene iki ayu-ayu tapi nuwun sewu. Iki ya. Wis to yang wis. Misale iki kula pengen bangun masjid, anggarane kuwi 10 miliar. Kan masjidnya lumayan gede. Wes tiap hari saya ceramah keliling kemana-mana. Jurusku sorban keliling. Mbok kerdus mbok apa diubengno ngono kuwi lho. Dalil to. Monggo Bapak Ibu para jamaah derek jariah ten kene masjid niku ganjarane mili terus. Man bana masjidan lillah banallahu lahu baitan fil jannah. Nabi menyatakan siapa yang ikut berpartisipasi membangun masjid akan dibangunkan istana megah indah di surga oleh Allah Subhanahu wa taala. Kerdus keliling paling-paling plung 2000, plung 5000, 50 tahun ora dadi masjidku. Mbok aku bendino man bana masjidan lillah qala sallallahu alaihi wasallam nganti 50 tahun masjidku ora dadi-dadi. 10 miliar kok. Ngono lho. Tapi nek bupati ora usah qala ta'ala qala nabi ra perlu. Wis to nang cukup polpen ngene. Masjid anggarkan 10 miliar. Terima tanda tangan eret cetok dadi masjide. Nggih napa mboten? Paham apa ora to iki?
Loh, mulane kiai iki aja anti politik. Kudu ngerti man la ya'rifis siyasah akalahu siyasah. Siapa yang tidak tahu politik dia akan dimakan oleh politik. Kudu ngerti, karena politik melahirkan kekuasaan dan kekuasaan melahirkan kebijakan. Kebijakan itu yang sangat menentukan nasib masyarakat. Allahumma sholli ala Muhammad. Bapak Ibu para jamaah nun sewu, betapa pentingnya kebijakan seorang pemimpin. Itu dampaknya langsung dirasakan oleh masyarakat luas. Ini gak dikai contoh ya gak paham neh. Halo? Halo? Masih ingat ya? Dulu ada seorang menteri pendidikan, bikin kebijakan zonasi. Masih ingat toh? Zonasi sekolah, zonasi pendidikan. Lho iki sing bingungi guru sa Indonesia, wali murid sa Indonesia bingung. Sekolah harus di sekolahan yang terdekat. Yang masuk dalam zona itu nggak boleh keluar zona. Bingung. Aku terus mikir, untung cuma zonasi pendidikan. Lah umpama kok zonasi pernikahan, harus menikah dengan tetangga terdekat, padahal tonggone iki kebun binatang. Gak yo mumet. Engko diterus-terus ono zonasi pengajian. Aku ya ora oleh nek Kudus ya ora payu aku. Nek enek zonasi pengajian. Iki bareng ya ora payu tekan Kudus. Zonasi majelis sholawat ngutek no Purwodadi. Malah heleng kaya zaman anyar-anyaran biyen. Tahun piro no bareng karo aku, selawatan. Aku ceramah, bar kuwi gandrung Nabi main. Soalnya aku apa pindah lokasi. Begitu aku berceramah, dia mulai main, jamaah buyar, rapayu pas kuwi. Eleng pora, ayo. Ngene-ngene aku yang melok nyeponsorno. Saiki alhamdulillah, masya Allah, tepuk tangan untuk gandrung Nabi. Saiki keren. Kehadirannya udah dielu-elukan, ditunggu-tunggu di mana-mana. Biyen rapayu. Wong biyen aku ceramah, jamaah full sakmene iki. Begitu aku pindah, cek gandrung Nabi main, paling mbok karek wong 20 mbok pira. Saiki keren. Apa? Ya, masih ada waktu, tenang, 5 menit lagi. Terus masih ingat sampean mau diterapkan full day school secara nasional. Jadi anak-anak sekolah itu sehari penuh, pagi sampai menjelang maghrib. Lho kuwi sing bingung dampaknya sapa? Guru-guru TPQ, guru-guru madrasah diniyah seluruh Indonesia. Kan jadi pengangguran dek nih. Halo? Lu misalnya full day school, sampean ngerti ora to full day school ngono? Sekolah sehari penuh lho, sekolah sedina utuh, isuk tekan maghrib. Kuwi misalkan diterapkan secara nasional, kabeh sekolahan negeri swasta ngono kabeh. PPQ madrasah diniyah prei. Lah rata-rata anake wong dusun-dusun, anaknya orang-orang desa yang itu mayoritas penduduk Indonesia itu adalah di pedesaan. Itu sekok ngajinya di TPQ sama di madrasah diniyah itu jamnya sore. Lah kalau anak-anak diharuskan sekolah sampai sore, berarti TPQ tutup, madrasah diniyah tutup, guru-gurunya pensiun. Lah terus anak-anak nanti ngajinya bagaimana? Misalnya, oke, nanti ngajinya di sekolahan, mohon maaf, rasanya nggak ada jaminan kok kalau guru-guru di sekolah formal itu bisa ngajar ngaji yang kualitasnya seperti guru-guru TPQ dan guru-guru madrasah diniyah. Loh, padahal itu pembentukan karakter itu paling penting. Pembentukan karakter itu paling penting. Ekonomi hebat, tapi kalau karakternya bejat, hancur negeri ini. Semua sektor hebat, oke, tapi kalau karakter bejat, hancur negeri ini. Lah pendidikan karakter itu di mana? Ngaji.
Allahumma sholli ala Muhammad. Umpama cara full day school itu betul-betul diterapkan, aku melok demo izin, dan aku hampir mimpin demo dan siap berhadapan dengan Brimob. Untung nggak jadi diterapkan. Loh, ini dampak yang saya maksudkan. Saya gak paham sih, izin. Kebijakan itu sangat luar biasa dampaknya. Ini saya ingatkan kembali ya, dulu di Jawa Timur, tepatnya di kota Surabaya, ada sebuah kawasan yang paling dikenal dunia, namanya Gang Waladolin. Wah, itu paling dikenal dunia itu. Dulu di Surabaya tempatnya, berarti pusat penjualan sarang burung. Gang Doli loh, Gang Doli. Loh, tahu nggak anggotanya? 17.000 lebih. Aku hafal, sering rono soalnya. Loh, ngasih pembinaan mas, gitu. Yo kiai-kiai sak Jawa Timur yo pusing yo, mumet. Gimana supaya Gang Doli bubar? Wes saenenge kiai iki do ndonga istighosah. Ya Jabbar, ya Qahar, Doli bubar. Ya Jabbar, ya Qahar, Doli bubar. Semakin diistighosahi, semakin rame. Tambah rame, anggotanya tambah akeh. Sampai kiai sing terkenal dongane ampuh-ampuh iku ngeri nek ndonga. Ya Allah, jadikan lonte-lonte penghuni Doli, gudikan semua ya Allah, biar nggak payu korengan semua ya Allah. Didongane ngono tambah mulus-mulus. Mbok kiai iki nek istighosah kepengen bubarno Gang Doli, sampai 1000 tahun nggak kira bubar Gang Doli. Tapi begitu seorang kepala daerah, wali kota bikin perda, gak usah istighosah, gawe perda tok, Gang Doli bubar, tanda tangan, eret cetok, selesai, tutup total. Ayo mulane lek ndelok toko iki, pemimpin ganjarannya masya Allah, karena kebijakan seorang pemimpin itu manfaatnya langsung dirasakan umat. Lene wong ceramah ini apa iya betul-betul bisa membawa perubahan yang lebih baik bagi masyarakat? Rasa-rasanya enggak. Bupati Kudus wis to bikin kebijakan ekonomi kerakyatan, membantu perekonomian warga miskin, UMKM opong. Beliau cuma tanda tangan tok, eret cetok. Ini manfaatnya dirasakan oleh warga miskin sekabupaten Kudus. Berarti bupati untuk ganjarane wong sak kabupaten Kudus. Kan langsung bisa membawa perbaikan. Lah nek kula ceramah, belum tentu aku bisa membawa perbaikan kepada jamaah. Belum tentu ceramahku bisa membawa perubahan. Wong tak titeni semakin laris undanganku, sing berubah aku dhewe. Mobilku tambah. Halo. Nek ndelok toko ngene iki, mohon maaf. Wong sakmene akeh iki, sing mlebune swarga dhisik dhewe, bupati. Senenge. Longke wong yaumun wahidun min imamin adilin ta'dilu ibadata sittina sana. Satu hari yang dijalani oleh pemimpin yang adil, udah nggak ngapa-ngapain, nggak usah tahajud, nggak usah puasa sunnah, adil dalam memimpin satu hari saja, itu bandingannya podo karo ibadah sunnah swidak tahun. Bayangno, sedino tok lah nek satu periode 5 tahun adil, pengno setiap satu hari itu 60 tahun awane poso bengine tahajud. Pak Bupati Kudus menjalankan roda kepemimpinan dengan adil satu hari ki ngalah-ngalahno tahajude kiai zaman swidak tahun. Angger bengi Allahu Akbar entul-entul jadi duli-gulik endut-endut gobek-gobek cerekal
Allahu Akbar, entul-entul jadi duli-gulik endut-endut gobek-gobek cerekal meneh. Allahu Akbar, entul-entul jadi duli-gulik endut-endut gobek-gobek bar ngono sila muter tasbih wer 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 sulastri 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 wer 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 sumiati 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 wer sulika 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 wer supaya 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 swidak tahun Kiai zaman Pak Bupati terima adil sedino pengno lah nek sok ki rong periode muga-muga rong periode insyaallah mandi nek nambahi didongakno jamaah sakmene akeh kok siap ngono Allahumma sholli ala Muhammad sehari Pak Bupati 60 tahun ibadah ayo coba aku iri nek ndelok ngono kuwi. Berarti sing mlebune swarga dhisik dhewe iki ya bupati. Ganjarane sakmono akeh. Tapi nek ora adil sedinane bupati padha karo maksiat swidak taun. Sedina niku Pak Bupati. Nek mboten adil, nek ndelok ngene iki moh aku kon dadi bupati rawan aku milih ngene tak telateni alhamdulillah renes lah wong sedina padha karo maksiat swidak taun coba yo gembleng pancene dadi bupati niku nek apik sedina padha karo ibadah swidak taun nek elek sedina padha karo maksiat swidak taun. Insyaallah muga-muga Pak Bupati mlebu swarga. Pak Kapolres mlebu swarga. Nah nek ndelok sing mburi iki wong sakmene kae sing mlebune swarga angel dhewe ya sing ngomongane akeh dhewe. Sapa sing ngomongane akeh dhewe? Mosok. Lho, mergo wong akeh omonge iki akeh salahe, nek akeh salahe akeh dosane. Ngono lho. Lali ceramahku biasane kae. Kanjeng Nabi pasti surah Mi'raj diketokno kelompok kae tuqradu alsinatuhum yaqiradin minan nar. Lesane, lambene, ilate diguntingi dhewe dari gunting dari bara api neraka. Berdarah-darah habis tumbuh lagi diguntingi lagi berdarah-darah habis tumbuh lagi guntingi lagi berdarah-darah habis tumbuh lagi terus menerus. Rasulullah nggak tega ngelihat itu, tidak mentala. Akhirnya bertanya ke malaikat Jibril, man haula ya Jibril, siapa mereka itu? Aku nggak tega melihatnya. Hum khutobaul fitnah, mereka tukang-tukang khutbah, tukang-tukang ceramah, tukang-tukang pidato yang suka menebar fitnah, membuat perpecahan di tengah-tengah umat. Neraka. Mangsamu ini kita disangoni iki yo kompensasi mlebu neraka asline. Ora perkara transport, mulane aja sithik-sithik to ndan. Mlebu neraka wis diwaneni kok. Lah intine ngeten, semua komponen itu penting sing kompak. Kayak pesene kae kun kal yaden wala takun kal udhunain. Jadilah kamu seperti kedua tangan, jangan seperti kedua telinga. Maksudnya gimana? Ayo. Kita disuruh seperti kedua tangan. Tolong dijawab. Tanganin jenengan kalih, leres? Sing banter sayang, tangan panjenengan dua, betul? Beda apa sama? Kok iso samai tanganmu kiwa karo ngono? Ya beda wong kiwa karo tengen kok. Dua tangan kita itu beda, kanan sama kiri, tapi kompak, saling pengertian, saling menghargai. Subhanallah. Bukti. Ketika tangan kiri gatel, tangan kanan nggak usah diundang, dateng. Weh gatel tau kiwa? Iya ngen, kene tak kukur. Demikian pula ketika tangan kanan yang gatel, kiwa gak usah diundang, moro kok. Gatel tangan, iya wa, tak kukur. Kiwa tengen kok gatel karo kukur-kukuran. Maknane lek ana tanggamu lara tiliki, ora usah kate mbok takoki partene apa. Tanggamu lara nang ditiliki, aja ate mbok takoki, "Wi Muhammadiyah apa NU apa LDI?" Wong ngapain nilai wong lara leren rapat. Selak oek wonge.
Paham apa ora dijak ngomong. Lho, ya kaya tangan iki lho. Dienggo mlaku ya pengerten kok. Nek mlaku kae sing tengen maju. Wah, aku ape ngaju wae. Ape maju aku jere tengen ngono. Wah, aku ape maju. Sing ki wae, ya ngen aku tak mundur. Ya, polisi nek baris kan. Engko nek ki wae maju ngen gentenan aku sing maju. Yo aku tak mundur wae. Lah nek maju karo dadi vampir. Padahal tugasnya beda. Tengen ki bagian api-api, tanda tangan pakai tangan kanan. Ayo jawab sayang, tanda tangan pakai tangan, jabat tangan pakai tangan, terus mangan yo pakai tangan, manggake tamu pakai tangan, dada pakai tangan, kiss bye cium jauh. Alah tuwek ra usah bales. Tambah sing bales tuwek to ndan. Salah sasaran nih. Baleni. Kiss bye pakai tangan. Nomor duit pakai tangan. Bagian api-api, tengen bagian sing api-api. Kiwa gak tau demo. Gak ngamuk, gak nesu, gak protes, gak kiwa sadar. Kiwa sadar pancen aku seksi kebersihan. Tugasku kan wilayah belakang. Enggak tahu demo. Tapi sing tengen pengertian. Wah kiwa pancen aku bagian nomor duit wah. Tapi engko nek tak tukokno jam, awakmu sing nganggo ya wah ya. Ya pamer pantes apik ora kaya wekmu kodanan mati wek. Wah kiwa aku sing nomor duit wah. Tapi engko nek tak tukokno cincin, awakmu sing nganggo lho. Sing cincine akeh gek mung pas makhlul kiamah iki kiai zaman tak delok ini. Ya Nabi salam alaika marhaban ya nurul kudunge ping pokoke marhaban. Halo. Loh, itu kedua tangan. Wala takun kal udhunain. Kamu jangan seperti kedua telinga. Ojo kaya kuping loro. Maksudnya pripun? Kedua telinga itu dekat tapi nggak tahu ketemu. Ayo sapa sing kupinge kiwa karo tengen tahu petukan. Padahal cidak kuwi, ming semene lho jarake ming sekilan. Deket tapi ndak tahu ketemu. Ana lho wong iku karo sedulure, karo keluargane, karo tanggane omahe deket tapi nek pas simpangan ngono ku padha melengose. Kadang ditakoni apik-apik, mana mbak? Nggak level kamu jentit. Ana iki wonge rondok lemu pokoke. Wonge nek lungguh sembujung, wonge mergo wis asam urat. Kaya kuping kuwi deket tapi nggak pernah ketemu. Sekantor lho nggak pernah tegur sapa. Gara-gara sijine untuk promosi jabatan iki moro-moro kok dadi perwira. Aku ki ben kok rengget terus pangkatku. Rengget enek ki wonge teko ana panggung. Halo. Deket tapi nggak pernah ketemu. Terus cuek, nggak ada kepedulian. Kuping tengen gatel, sing kiwa cuek, gatel-gatel lo urusanmu. Mbok cukil watumu kebek nganti curekan ra ngurusi aku. Terus sifate iri. Nek sing tengen nganggo anteng, sing kiwa yang njaluk tur kudu padha. Tengen nganggo anteng, aku ya kudu anteng. Yo njaluk padha, ra padha, tengen gedhe kiwa cilik, bento edan. Irinan modele. Lek tak sing ya ngono, nek sing kiwa nganggo anteng, sing tengen yo njaluk kudu padha. Modele iri, tangga bangun omah ya Mas. Delok to Mas kuwi nikah lagi 4 tahun omahe wis tumpuk loro. Lah sampean wis 6 tahun ora ana perubahan. Wong lanang kok keple. Enten apa mboten sing ngoten niku? Enek wonge saiki kipas-kipas. Halo. Kaya kuping tapi kula sampean dikongkok wong kene iki ra ngerti saiki hitungane iku per menit sayang.
Dan izin dan jamaah minta tambahan waktu, berarti kita lembur ya dan ya. Di tangan itu ada 5 jari. Nah, 5 jari kita sama apa beda? Ya jelas beda. Ukurannya beda, bentuknya beda, tinggi rendahnya beda, tinggi pendeknya beda, namanya aja beda. Yang ini jari, ini namanya jari jempol, pol pol, apa kata jari jempol, anak sekolah tidak boleh ngompol pol pol. Lagunya cah TK-TK ngono lho. Ya nek hiburannya ndak apa-apa, tapi lagu-lagu sing filosofinya kurang pas sih menurut saya harus direvisi. Cah cilik kok diulangi, serong ke kiri, serong ke kanan, tralalalalalalala. Cah cilik diulangi serong, bar serong terus weneng tralalalalalalala. Engko gerange ya tukang serong kuwi. Wong pendidikan dasar ihdinas siratal mustaqim, tunjukkan jalan yang lurus kae lho. Lah kok mbok ulangi serong ke kiri, serong. Ora bener lagu kuwi. Diganti lagu kuwi diganti. Tolong guru-guru TK kirim salam aku. Ya tunggale lagu balonku bareng mendidik wong dadi rakus. Medit, rakus tur medit. Balonku ada 5 akeh men. Ora trimo to rupa-rupa warnanya jajal. Hijau kuning kelabu, merah muda dan biru. Iki serakah iki wisan. Meletus balon hijau dor, hatiku sangat kacau. Lu mbledos siji kok kacau hatimu. Tuku meneh. Yo ngono ku sing gari urip gampang kacau ngono ku wong balon mbledos siji kok ati kacau, nemen rapuh berarti hatimu. Ati sing tangguh sing kuat. Balon mbledos yo tuku meneh. Ngono, balonku tinggal 4, ku pegang erat-erat lho. Mestinya kan balonnya masih 4 toh, lek wong nrimo. Wong sing mbledos siji sing ora papat, kok balonku tinggal 4. Akhirnya ku pegang erat-erat, ora entuk nggo dolanan kancane. Iki wong pelit, medit, bakhil, cetil, bergidil kaya pentil. Nanti donya dikekep dhewe. Entute wis metu ade plastik disedot meneh. Saking bakhile kok. Dadi mangan ki kira-kira kudu sing awet. Nek sing kira-kira dipangan mlebu metu terus entek bosok ni ra gelem dhek. Mangan sego moh entek. Dia punya menu khusus dengan teknik tertentu. Sing dipangan ora sego, kacang hijau mentah. Lebono cangkem tanpa dipamah. Suruh nganggo banyu putih, blem mlebu weteng, sesuk metu kan utuh diumbah meneh ngono. Wong cah cilik kok diulangi serakah. Tunggale kuwi lagu cicak-cicak di dinding, diam-diam merayap, maling tuh. Wong kok merayap-merayap, mbok terus terang ginyo. Datang seekor nyamuk, hap, lalu ditangkap. Bajingan gitu berarti. Kabeh diemploki ngono. Mendidik kok. Lagu kuwi sing mendidik, sing ana nilai edukasi. Ana sing cah cilik diajari ngapusi, umum iki sak Indonesia. Cah cilik dipangku, mbek dijakai. Po ami-ami, belalang kupu-kupu, siang makan nasi, kalau malam minum susu, ngapusi. Bu, kalau pengen jadi bupati, sekarang nyangoni aku, genah. Zaman ra usah sampean somben naik. Lah wis iki jari jempol. Iki gara-gara ini namanya jari jempol. Apa kata jari jempol? Anak sekolah tidak boleh ngompol. TK-TK niku ngoten iki nek ngulang. Ini namanya jari kengkeng. Apa kata jari kengkeng? Anak sekolah tidak boleh beling. Ini jari jempol. Terus ini telunjuk. Ini, nah, iki bingung golekno jenenge. No kamus ora enek. Lah bingung golekno jeneng no kamus ora enek. Gak wonge gak bahasa Indonesia, gak basa Jawa, ra nemokno ning kamus iki. Mulane mergo manggone no tengah ya diarani jari tengah ngono. Iki kelemahane bahasa Indonesia. Nek wong Jawa enek jempol, penuduh, penunggul. Ngono, nek wong Jawa penunggul. Mulane basa Jawa diapa-apano tetep menang dibanding bahasa Indonesia. Mangan nih bahasa Indonesia ya sapa ae makan,
Bapak makan, ibu makan, mbah makan, Pak Kiai makan, Bu Nyai makan, adik makan. Tapi nek basa Jawa, aku mangan, ibu dahar, no, mas madang, no, adik maem, kowe bedok. Urung sing nyekek, sing jeglak, sing lengkap, sing nguntal, sing apa. Basa Jawa wis jan komplit. Ini jari tengah. Nah, terus bariki jari manis, terakhir kelingking. Coba 5 jari ini kalau mau kompak bersatu, apa yang nggak bisa dipegang? Semua bisa dipegang. Kalau mau kompak bersatu, semua bisa dipegang. Tapi kalau nggak mau kompak, ya apa yang bisa dipegang? Yuk gak ono. Mbok paham orang ini kita tidak ngomong. Paham toh, Bu? Sama nih misalnya ngulek bumbu adegan lawas, ini driji limo, siap. Ngulek sambel, pegang ulek-ulek, gerak, cek. Jajal nih orang kompak, pegang ulek-ulek, gerak. Sing gelem jempol karo jentek tok. Ayo piye lemu nyekeli. Ini nek kompak iso semuanya. Ana musuh, ngepel gerak. Lho ngono. Nek gelem kompak, wis sering kese ngono. Lah ini nek diarteni, duh waktune ora cukup. Nek diarteni, esuk to nek diundang bupati, wis direncanakno ki wis ana mbek wonge. Wis to sekda meneng ae, sekda manut. Ini siapa? Iya jempol, ini simbol pemimpin. Pemimpin itu harus jempol. Makanya wong Kudus gak salah duwe pemimpin iki tepuk tangan. Duwe pemimpin iki kudu ngene. Nek pemimpinnya jempol, masyarakatnya ya, ekonomine ya, pendidikane ya, agamane ya, akhlake ya. Oh no. Terus mana? Apa saja kalau sudah dijempol sama pimpinan beres. Bapak, ini proyek yang sana gimana Bapak? Wes bupati ra usah kakek ngomong. Beres. Mulane sambutannya duwi lu. Cocok. Napa timbangane kakek ngomong ora ana kinerjane. Ngono lho. Ya bupati kakek ngomongnya saru ra pantes. Pantes iki nyumbang. Dadi pokoknya nek pimpinan ki wis ngene, wis to, meneng to sampean ki meneng, kowe ora ngerti wong ngerayu iki. Nek pimpinan ki wis beres. Bapak Kapolres ini gimana? Beres. Pokoknya nek wis pemimpin ki wis ngene. Mulane jempole pemimpin kudu ngene. Aja sampe ngene. Apa maneh pemimpine ngene. Nyonyor masyarakate. Golek pemimpin kudu sing ngene. Zahiran wa batinan. Paham porang ini. Iki aku ringkes-ringkes soalnya waktune gak cukup. Sing nomor loro jari telunjuk. Iki sapa? Iki wong sugih. Investor, penanam modal, pengusaha, orang-orang kaya. Iki tugasnya nyuding. Wis ta urusan napa nek sing nyuding wong sugih beres. Kapan sukun? Kono gawe acara ngene. Sing ngomong ki Bu Hajah Umi. Wis ngomong ngene. Dadi, lha nek drijimu sampai puklek. Ini Bu Hajah Umi wis kadek drijine kuwi ndiding ngene kanale. Kene. Apa le ngarani dana iki garana kale sekolahan bangun. Mas Anton bareng iki ya to ora Mas. Ki gawa nang Bojonegoro beres. Purwodadi ra usah keri-keri. Wis to sampean ngalah sik ngono lho bertahap ya apa-apa ki. Kono. Wis to kapan sing nyuding wong sugih beres-beres. Beres. Semoga-moga paham ngene iki. Iki bantuan iki Gorono beres. Nah, kiai iki ra iso iki, ra iso. Iki sembako Gorono urunan. Nah, sing tengah iki paling gede, paling dhuwur. Manggone ning tengah-tengah. Dia tidak ke kiri, tidak ke kanan. Harus netral. Sapa? TNI Polri. Paling gede, mergo duwe bedil. Maka sing tengah ki ora kenek dienggo adu, nggo suwit ora kenek, ora ana wong suwit kok suwit jegleng ora enek.
maka TNI Polri jangan pernah diadu domba. Hancur negeri ini. Iki tengah iki nduk bedil mulane Pak Dandem karo Pak Kapolres gede iki manggone ning tengah-tengah. Ya mbok paham mbok ora ngene iki. Nah wis, nah terus iki pemuda iki. Manis harapan kaderisasi regenerasi iki pemuda mulane pemuda-pemudi iki. Nah sing terakhir iki ketoke cilik tapi mentik wong wedok iki. Lho jentik iki wong wedok, cilik tapi mentik. Aja diremehno lho. Walaupun ketoke cilik iki. Ayo ngapunten, banyak hal yang tidak bisa diselesaikan oleh 4 jari yang besar-besar. Ternyata yang mampu ngatasi adalah jentik. Contoh acukil watu. Wal upilu wasilet pitiu. Iki pitik iki wayang ngendok apa ora? Iki sing mlebu jentik, brus ngene. Nek atos ngendok, nek brus berarti ora. Aja jempol sing mlebu mesake pitike, ndondomi engko. Kok iso ajur? Maka perempuan, wanita jangan pernah diremehkan. Walaupun jentik iki ketoke cilik, ayo coba diadu karo jempol sing gede. Suwi jeleng, menang ndi? Maaf, mulane jempol-jempol ngene iki. Iki jempol kabeh kalahe karo hidup jentik. Maaf, banyak jempol yang hancur gara-gara jentik. Asli loh, asli. Wes meh promosi jabatan, hancur gara-gara jentik. Woi, yang terakhir kompol. Oke nek NTB kuwi le. Wis dilungkas wis AKBP. Kuwi yo gara-gara jentik. Hati-hati Wakapolres. Enek bupati ketangkep KPK ya aslinya yo gara-gara jentik. Enek. Mulane tuh aku sering ngomong kok, sak hebat-hebate wong lanang, ra ngira menang sok wong wedok. Apane coba? Apane? Lho. Ciri sopo kerja kuat wong lanang mbek wong wedok? Jauh kuat wong wedok sak pole. Wong lanang iki kerja sedina paling 8 jam 10 jam ngantor, mulai tekan omah mangan turu ngorok bleksek. Wong wedok 24 jam nonstop, mulai terbit matahari sampai terbenam mata suami. Oke, selama mata suami belum terbenam, mata istri nggak bisa terpejam. Rasa-rasa iki kapan-kapan aja tak terang nona iki. Orang rampung iki engko ceritane. Nah terus saiki ya wis ngapunten, ringkese sing tak sampai no mau, wong ibadah, wong amal, wong berjuang itu sesuai profesi. Memang inna sa'yakum lasyatta, profesimu macam-macam. Tapi yang dinilai Allah bukan profesi, yang dinilai adalah prestasi. Jadikan profesimu itu sebagai sarana dan alat untuk meraih prestasi. Mulane ibadah itu ya sesuai profesi. Sing ganjarane gede, sing tani ya kayak kerja semangat, sing ikhlas. Pedagang kerja sing jujur, aja ngapusi. Ibadah kuwi. TNI pertahanan, menjaga keutuhan negara, mempertahankan kedaulatan negara, menjaga keutuhan negara kesatuan Republik Indonesia. Rungokno to sayang. ASN pegawai negeri kae apa ibadahe? Le sing aktif, disiplin, profesional. Kiai yo ngaji, mulang ngaji, wiridan, zikir, donga, bimbing masyarakat. Nek bengi wiridan. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ya Rahman, ya Rahim, ya Rahman, ya Rahim, ya Rahman, ya Rahim. Ya Sami'u ya Basir, ya Sami'u ya Basir, ya Sami'u ya Basir, ya Sami'u ya Basir, ya Sami'u ya Basir. Nah, kok sesuai ya dana, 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 dana, ya dana.
perkara bangun masjid kentekan semen kentekan wesi dadi wiridane ya dana ya dana ya dana ya dana ya dana wis wiridan ya dana ya dana dana ora medun-medun akhirnya wiridane ganti ya nasib ya nasib ya nasib ya nasib ya nasib. Pejabat kados Pak Bupati ibadah dan perjuangannya apa? Kebijakan ya, stempel dan tanda tangan. Polisi ibadahnya apa? Kamtipmas keamanan aja diri. Polisi dikongkon nek awan poso nek bengi tahajud angger awan poso angger bengi tahajud kaya Pak Kapolres lho misale angger awan poso angger bengi tahajud seluruh anggota Mapolres Kudus wajib puasa tiap hari lemes kabeh. Akhirnya neng wong lapor Pak omahku kerampokan Pak urusi dhewe polisi ini lemes kabeh rantuk ganjaran posone malan ngono lho. Mbok ora dirungokno kok. Semoga-moga paham iki. Nah, artinya yang saya sampaikan ini kekompakan kebersamaan, kita jalankan tugas ibadah dan pengabdian sesuai dengan bidang kita masing-masing. Oke, sebelum dilanjut sholawatan dan doa, apa? Sarung. Ya wes, sarung. Ayo kamu le, kamu. Iku sing pakai kaos iku. Satu. Terus sing kene lah jenengan Bu, jenengan. Udah dua dulu. Nanti yang lip, kamu udah sering lip. Kamu wis viral ngono ambek aku. Kemarin terakhir di Masjid Agung Kudus kan alip juga. Aku masih ingat kok. Itu adik itu dulu. Mas tolong dikondisikan dikasih mic. Adik di situ nggak apa-apa, Dek. Di situ aja agak ke tempat yang lebih terang biar wajahmu kelihatan jelas nanti nek disyuting. Agak mundur Dek. Oh ya oke di sini Ibu nuwun sewu nggih. Ayo salam dulu sayang, salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namanya siapa? Putra Tama. Panggilannya? Tama. Tama. Rumahnya mana? Melati Norowito. Mana? Melati Norowito. Melati Norowito kundi aku ya ora ngerti. Belakang Pasar Kliwon. Pasar Kliwon ya apane Pasar Legi. Panggilannya sinten Tama? Ya Tama, Bah. Oh panggilannya ya Tama, Bah. Omahe sampean burine Pasar Kliwon. Nggih. Sekolahnya kelas pinten? Kelas 7. Kelas 7. Nggih. Apa lagi teko kok sampean langsung ngadeg ambek ngene-ngene kene apa? Sampun pernah ketemu ya, Bah. Oh, sampun pernah ketemu. Abah kok lali. Pas ten pundi? Yang rendeng. Ten Rendeng. Berarti sampean wis tau entuk sarung? Sampun. Ya ora usah berarti saiki. Tak kena kancaku, Bah. Hah? Tak kena kancaku. Lho ngopo kok dikekno kancane? Kegeden. Gak apa-apa sarunge kegeden sing penting isine ora. Oh berarti si sarung sing kae sampean kekno kancane. Nggih. Masya Allah. Warnane apa sarungnya pas kae nak? Merah. Merah. Sampean saiki kelas piro sekolahe? 7. Kelas 7 wesan. Sing pas ketemu Abah dhisik kelas piro sampean? Kelas 6. Oh berarti baru tahun kemarin. Abah udah lupa. Tama kesini sama siapa? Sama teman-teman. Sama teman-teman. Tama pengen jadi polisi napa mboten? Boten. Kene apa kok ora pengen? Pengen jadi pemain sepak bola. Oh pengen jadi pemain sepak bola. Lho pemain sepak bola sing anggota Polri kan ya ono to Tama. Pemain nasional timnas kayak Ferrari anggota Polri kae. Sampeyan dadi polisi iso dadi pemain sepak bola, tambah enak iso dadi pemain timnas sampean. Main bal-balan ya ora usah nggawa bedil. Sampeyan nek karo Pak polisi seneng to wedi? Wedi, Pak. Kenapa kok wedi? Raine, Pak. Berarti raine polisi ki medeni ngono. Nggih. Polisi mulai besok topengan kabeh. Ben kaya Spiderman anak-anak biar nggak takut. Katanya bocah kuwi raine sing medeni. Sik Tama, maksudnya raine piye kok iso medeni ki piye? Wong apike ngene, Sangar. Pas apa kuwi sing polisi sing ketok sangari pas apa nak? Pas tilang iku lho, Pak.
Nek pas tilang kuwi ketok sangar. Berarti sama nek ketok polisi ke wedi ngono sampean. Mboten. Nek emang jere wedi. Wedi pas ditilang. Lho sampean sik cilik aja sepeda motoran sik. Urung duwe SIM to. Dereng. Oh, berarti belum boleh mengendarai kendaraan bermotor, masih membahayakan. Nak. Kamu pakai sepeda gunung, sepeda ongkel ae. Sampeyan biasa numpak sepeda motor? Dereng. Lah iya, kok wedi ketilang? Mosok ana polisi nilang sepeda ontel. Tenenten. Lah iya to. Kowe ngajine Quran wis khatam apa durung? Dereng. Dereng. Ayo saiki iki malam ini acaranya peringatan hari apa? Hari Bayangkara. Ke 79. tepuk tangan, tepuk tangan. Ini iki jenenge melu ngrungokno tenan iki. Sampeyan seneng selawatan apa ora? Seneng. Iki grup sing tampil iki grup apa jenenge? Gandrung. Gandrung apa? Gandrung Kapirangun. Hah? Gandrung Nabi. Nabine sing ndi? Mboten wonten. Gandrung dateng Kanjeng Nabi. Oke, kenal personile apa ora? Mboten. Iki sing pemimpinnya iki jenenge sapa? Sing rambutnya pirang iki. Kiai zaman askal. Nah, nek kangelan kiai zaman wis akhir. Nggih. Oh, terus lalekno kae zaman wis akhir bumine goyang. Nah iki ora bumine tangane sing dijak goyang ngene. Ya toh ya toh. Ayo nyalakan flash HP-nya, mudah-mudahan bisa berangkat haji ngono. Enteng men lunga kaji trimo nyalakno flash HP. 50 juta bro, kuwi antrine sik 35 tahun kok. Trimo nyalakno flash HP lunga kaji ya penak men. Ya ora kamot Mekah. Yang menyalakan flash HP hutangnya lunas. Ra ketepan saut copet hilang HP-mu. Oh lampune dipateni. Penak men. Nah kuwi tafaul wi, biar hatimu ikut bersinar sebagaimana sinar flash HP-mu, bersinar dunia akhirat. Nah, ngono kan selama ini dirimu sik burek-burek to. Ya Tama, ayo iso selawatan ora? Saged. Ayo jajal apa? Nariyah. Ayo. Allahumma sholli sholatan. Ya sing tenanan to Tama. Ora tenanan blas ngono. Sing apik azan wae azan. Ayo. Yo. Allahu akbar. Allahu akbar. Sik, kuwi kaya ngandani mayit nang kuburan kuwi. Mosok nyeluk jamaah kok ngono to Tama. Ya wis jare pengen njaluk sarunge dikekno sapa? Kena bapak. Jare kenane dikekno kancane. Tak kena bapak ae iki. Oh, iki kena bapak. Sarunge cap apa? Cap mangga. Ayo paringi sik endi sarunge. Paringi. Nah. Ayo, kata-katane sing apik, ayo. Sing banter, sing lucu. Ubur-ubur ikan lele. Sarung cap mangga, sarungnya apa anjale. Nah, ini dari Pak Bupati. Ayo, Pak Sam, didongakne Pak Bupati, ayo. Semoga panjang umur, sukses selalu. Amin. Sehat walafiat, Pak. Makasih banyak. Dikei langsung makasih banyak. Sing pinter ya ngajine sekolah ya. Nggih. Kamu harus jadi anak hebat nanti. Pengen jadi bupati ora? Nggih. Nah, nek polisi? Mboten. Gare yo sangar mengelendan sing gare ndek ora pengen ngindan. Nggih, parengno, Adik. Nah, ganti saiki Ibu, mana tadi yang berdiri? Iya Ce, wis nyelempit no kene wisan. Niki Mas. Jen sementara aku dadi Bupati Kudus. Mape maksudnya. Nang mape tapi amplop dudu wekku. Mangke Pak izin aku Pak. Ayo salam sik ayo. Assalamualaikum
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nama? Rohyati. Rohyati. Rohatil atiyar tashdu. Iki asline wong iki. Abdullah nama ayahnya. Iki berarti Rohatil iki wonge. Daleme pundi daleme? Kula asline Banjarnegara, Mbah. Asline? Tapi merantau teng Kudus Panjunan mriki nderek lare. Asline Banjarnegara merantau ten Kudus mriki nderek kelare. Wong ngapak? Nggih ngapak. Ora ngapak ora kepenak. Nggih ansana. Ora kepenak nyonge kencot. Nggih ansana. KTP-ne pundi KTP-ne? Alamat KTP. Alamat KTP. Heeh. Kecamatan Kalibening, Kelurahan Sirukun, Kabupaten? Kabupaten Banjarnegara. Oh, Banjarnegara. Berarti mereka merantau. Merantau. Dalam rangka nderek anak. Nggih, nderek anak Lah bojone Rika nyandi. sampun kapundhut. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Rika ora bojo maning. Mboten ah. Ngapa kok ora bojo maning Rika? Mboten pun sepuh. Demi anak kali putu ah. Yo ngene iki nek wong wedok ngene iki. Nek wong wedok lan nek wong lanang. Nek wong wedok ku demi anak karo putu wis ora bojo maning. Wong wedok ki nek ditinggal mati bojo dadi randak. Wis sing dipikirne anak karo putu. Nek wong lanang ditinggal mati bojo dadi dudak sing dipikir. Makanya aku dari dulu nggak pernah tertarik sama laki-laki. Ngono kuwi. Putrane pinten? Kalih. Cowok cewek? Cowok sedaya. Cowok sedaya. Putune pinten? Putune sekawan. Namine putu sinten mawon? Sing nomor setunggal sinten Kudus niku. Kok iso sinten? Sinten Kudus niku sinten asmane? Namine putra? Alif Afriansah. Alif Afriansah nomor loro mesti bak, nomor telu tak, nomor papat sak. Alina Safa Anindya. Aduh angel sik nomor 1 Alif Afriansah, nomor kalih Alina Safa Anindya. Alina Syafa Anindya, nomor 3 Alisa Hasna Almahira. nah nomor sekawan Nomor kawan Afisa Kawia Nurjana. Masya Allah iki mbah ingkang betul-betul penyayang cucu sampai apal loh. Biasanya me apal celukane tok, tapi ki apal sak jeneng-jenenge. Kula tang leti ngoten niku kersane jenengan dongake nek dalu putrane wayahe didongake, disebut asmane, disebut namine, didongake. Ngoten mboten kok kula terus ngetes daya ingate panjenengan wis pikun apa ora mboten. Jadi niku kanggo supaya dikirimi donga terus. Nah, pertanyaan. Siapa nama Bupati Kudus? Pak Samani. Samani. Ya Pak Samani rasa hehehe ngono kok. Ya Pak Samani lah. Heeh, nggih. Ya wis to. Betul ya wis ngono. Nah, saiki Banjarnegara niku wonten lagu daerah mboten? Pripun? Lagu daerah. Lagu wonten. Nah, jajal nyanyekne. Anu nggih. Pripun? Lah angkat-angkatan niku mawon nggih. Heeh, nggih. Perjuangan nggih. Nah, perjuangan cocok iki hari Bayangkara kok. Lagu perjuangan. Ampun diguyu nggih. Boten. Malah kene iki penasaran kok diguyu. Aja guyu sampean iki. Wes. Aja guyu. Engko ketemu kalih kula tanggal 29 nggih. Ayo, mulai. Saben bengi nyawang konang. Saben bengi nyawang konang. Iki nom-nomane mbiyen, Masya Allah. Asli cara melok ligan dangdut mesti menang iki. Mboten dangdut anu ning. Oh, langgam. Oh, gambuh ngeten. Lah iya niku nek langgam ae iso apa maneh dangdut pop ya, tambah iso rock tambah pinter. Nek iki senengane isine rock. Saben bengi nyawang konang. Ayo terus. Yen memacang ngamung karo janur guna ngomong Masya Allah
Wis yuswane sementen sek kung iki lho jajal. Lanjut. Tembang boe weton Masya Allah, top keren wis to. Kalah vokale Gandrung Nabi. Ayo terus Ibu, seneng aku. Pacitan. Iki kudus kono Pacitan. Ya wis ora apa-apa lagune Pacitan kok. Pacitan. Nggih, Sarwi Nah, nek jenang iki kudus bener Pacitan sami jenang. Jenang nggih niku. Nggih. Nah, engko tak tukokne. Pacitan sami jenang. Terus minumane banyu wane. iki banyu degan nih. Ya banyu degan apa sing banyu? Minumane banyu wening. Nah, terus kuwi lagune apa? Dek zaman senes nggih. Dereng mangke. Oh, mangke. Terus. Niki Belum dan. Belum. Terus. niki wayahe rendeng nama ketiga ya, Pak. Niki wayahe labuh, ora rendeng, ora ketiga. Oke. Panas udan. Udan panas. Panas. Lho tenan to diwolak-walik to. Aling. Panas udan panas. Aling-aling caping. Gunung. Masya Allah. Ayo terus. Lah niku wontenan. Ning nung. Langsung dek zaman berjuang jur kelingan anak lanang Mian tak openi ning saiki ana ngendi iki lho anak lanange no kene iki le jarene wis menang keturutan sing digodhog gadang sing digadang kok sing digodhog wis keturutan sing digadang terus biyen openi saiki apa lali neng gunung tak sadangi sego jagung terus yen mendung tak silihi caping gunung terus sop bisa nyandeng iki lho gunung desa dadi reja amin sampun mas jere iya dek aku diceluk emas nggih nyuwun sarung mboten sarungnya cap napa cap mangga lah pokoknya cap mangga mendunia ayo kono diparingi sarung cap mangga lah ini spesial ada fotonya saya kuwi ana fotone nyong ana fotone saya wonten fotone kula niku ten bungkuse tingali to wonten fotone kula mboten bagus apa ora kuwi pengen dikai dhuwit ayo kata-kata ayo sarung mangga, sarungnya Abah Anja. Kalau nggak pakai sarung mangga nggak nyaman kan? Semuanya heran sarung mangga. Semuanya heran sarung mangga. Semuanya ingin semua. Termasuk amplopnya juga ingin semua. Dongake Pak Bupati, dongake.
Semoga Pak Bupati Salamani, semoga para Piye. Pak Bupati Kok Salamaning? Pak Bupati Samani semoga sehat Amin. selalu. Amin. Desa Kota Kudus semoga maju tepat, Amin. aman tentram. Amin. Pak Kapolres dongake. Sami mawon semoga Dongane sami mawon, ngerti nek ora nyangoni, dadi wis dongane sami mawon, wis ngono ae. Wis cocok. mawon semoga sehat selalu Pak Kapolres. Dan tambahin dan sehat selalu dan Panjang umur. Noh, ojo kabeh. Ayo dongake Pak Kapolres didongake. Nggih. Kok nggih? Matur suwun Pak Kapolres semoga sehat selalu. Paringan panjang umur, sehat, Sukses. sukses. Kudus aman. Kudus aman tentam kula nderek perantau mriki nari sandang pangan. Wes, iya dan ungkapan hati seorang janda itu mandi dan. Iki paring iki, masya Allah. Yes. Oh, ngono kuwi, nek roh duweke langsung ngono. Sing iso kori langsung to kori kok sapa ora lho ya gak iso gak ada itu yuk buron ya buron ayo kena nggih paringno nyuwun tulung izin Pak Bupati nggih Pak Bupati izin Pak Bupati kan banyak tugas yo anu wong beliau tadi telat tok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ibu Ketua Dharma Wanita iki ketinggalan suarane sekeco, saged dijak duet karaoke iki. Nama? Sakit pada karaoke. Nama. Nur Aziza. Nur Aziza. Alamat? Kalilopo Kelumpit. Kalilopo Kelumpit. Gembong. Gebok Kudus. Jenengan kok melok ndusel nanggone grup buron. Nunut sederek, Mbah. Oh, nunut sederek. Makane kok ora seragam. Ojo erek-erek ndak dadi rondo. Panci sampun. Masya Allah. Makane ning anggota anyar iki. Anggota anyar. Tenang, mangke tenang. Wis urusane Kapolres bekas sing nom-nom iki. Putrane pinten? Kalih nggih. Ya Allah, sing ageng kelas pinten? Kelas 2 aliyah. Masya Allah, sabar. Mboten pengen nikah melih? Tenan? Engko nek dilamar polisi piye? Ayo. Burun mboten? Iso mboten, Mbah. Masya Allah, istri soleh. Ngurus putrane mawon. Yo, krungu neh to jawaban kedua, kecuali lek sing nglamar nggo ganteng sugih ngono ya mbuh. Ngapunten, ayo wong Kudus niku terkenal ahli maca Quran kok. Ayo saniki. Kori, ayo. Coba. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma Muhammadun illa rasul. Dah cukup. Sekarang sambung sholawat. Sholawat asnawiyah, Bang. Sholawat Asnawiyah. Asnawiyah, nggih, cocok. Ayo, lebar kae. Mbah Yai Asnawi nggih, ayo.
Ya Rabbi sholli ala Rasuli Muhammadin sirril ula. Ya Rabbi sholli ala Rasuli Muhammadin sirril ula wal anbiya wal mursalin nalghurri hasman awwala wal anbiya wal mursalin nalghurri hasman awwala. Tepuk tangan, tepuk tangan. Oke, matur suwun. Remen mboten gadah Bupati Pak Sam? Nggih, remen. Remen. Remen apa remen banget? Remen banget. Masya Allah. Harapannya ke depan di bawah kepemimpinan Pak Sam. Nggih, mudah-mudahan bisa jadi bupati malih. Ya Allah. Setahun urung genep wis mudah-mudahan bisa jadi bupati melih. Muga-muga kuat amanahe Masya Allah. Nggih. Dan sehat. Didongakne Pak Bupati, niki bangun kabupaten iki ora gampang, termasuk bangun rondo-rondo kuwi abot kuwi tanggungane. Mudah-mudahan Bapak Sam'ani sehat selalu, Amin. sukses selalu, Amin. rezekinya lancar. Amin. Sarung mboten? Nggih, Mbah, kula paringke putrane kula sing ageng. Masya Allah, aneh iki karo duwite iki. Ayo matur suwun ten Pak Kapolres kali Pak Bupati. Nggih, matur suwun sedaya Pak Bupati, Pak Kapolres, mugi-mugi diparingi sehat selalu, Amin. sukses selalu, Amin. dilancarkan rezekinya. Amin. Masya Allah. Matur suwun sarung mangga. Kabul sedaya hajatipun. Amin. Ayo sarung mangga. Sarung mangga, sarungnya Abe Anja. Kalau nggak sarung mangga nggak bahaya ta. Bahaya. Sarung mangga kesukaan para janda. Terakhir. Habis ini sholawatan lagi terakhir kok doa makhlul qiyam sampun Gus. Dereng, kita belum makhlul qiyam nak. Kita belum makhlul qiyam. Ayo saiki sing iso sholawate gandrung Nabi. Aja Lip, jangan kamu Lip. Kamu ya. Ayo ini anak kecil ini yang di depan sini. Yuk. Salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam warahmatullahi wabarakatuh. Nama? Injam Zulfikar. Panggilannya? Injam. Cita-cita? Tukang son. Horek ora asone? Orek. Iku sih pas nenggon Bunalas. Gus, cita-cita tukang son. Nggih, Gak pengen jadi polisi? mboten. Raine medeni kayak genderuwo. Oh, melok-melok ganteng-gantenge kaya ngene kok. Ayo saiki sholawatan kaya gandrung Nabi. Ayo. Alamatnya anak. Halamate anak soleh terusno kok Bocah cilik-cilik ah. bocah cilik-cilik. Kuwi gandrung Nabi ora bocah cilik-cilik. Bocah cilik-cilik kuwi. Jajar marek-marek kuwi gandrung Nabi nggih. Ayo. Sholli wa salim daiman ala Ahmada. Sholli wa salim daiman ala Ahmada. Wal ali wal ashabi man qad wahada. Wal ali wal ashabi man qad wahada. Langsung banter. Bocah cilik-cilik jejer mare-mare sandangane rose tumindae bace. Bocah cilik-cilik jejer mare-mare sandangane rose tumindae bace. Sandangane rose tumindae bace. Iki ganti bocah tuwek-tuwek. Nah ayo. Boten iki. Hah? Boten iki. Boten ya wis. Saru. Nek tuwek-tuwek gak nganggo jilbab nek apa jenenge? Katokne saya iku saru.
Aurat. Serang ngerti karepmu aku. Serang ngerti karepmu. Saiki nyanyi Garuda Pancasila. Garuda Pancasila. Lah kamu Ayo baleni. Garuda Pancasila. Terus. Aku lawan hukummu. Terus. Satria Pokanasi. Kok Setya Pokanasi iki? Baleni. Garuda Pancasila. Terus. Aku lawan hukummu. Satria Pokanasi. Kok Satya Pokanasi? Ayo tirono Abah, tirono. Garuda Pancasila. Ayo. Garuda Pancasila. Stop. Akulah pendukungmu. Akulah pendukungmu. Garuda Pancasila. Garuda Pancasila. Akulah pendukungmu. Akulah pendukungmu. Patriot proklamasi. Satria Pokanasi. Rungokne to. Rungokne. Patriot proklamasi. Patriot Pokanasi. Patriot. Ayo, patriot Patriot proklamasi. Proklamasi. Patriot. Proklamasi. Patriot tirono. Patriot Proklamasi. Tirono situ-situ. Patriot. Patriot Proklamasi. Proklamasi. Patriot proklamasi. Patriot Proklamasi. Baleni Garuda Pancasila ayo. Garuda Pancasila. Aku lada Rasido leh sarung kok rapal kok. Ayo baleni. Garuda Pancasila. Aku lawan pendukungmu. Terus. Patriot Proklamasi. Terus. Patriot banggakan untukmu. Terus. Pancasila negara. Pancasila dasar negara. Garuda. Pancasila dasar negara. Ayo. Pancasila dasar negara. Pancasila dasar negara. Terus. Rakyat dimakmun sentosa. Tiba-tiba Kok dibang-dibang? Ya wes. Maju, Enak. maju terus maju. Nah, apalno sampean iki ngono gak apal. Terakhir, Pancasila. 1. Ketuhanan yang Maha Esa. 3. Kemanusiaan yang 3. Diulang. Persatuan Diulang sih. Indonesia. Pancasila ayo. Pancasila ayo. 1. Lek kok gak 1 sampean sing muni Pancasila. Ayo. Pancasila. 2. Kemanusiaan yang adil dan beradab. 5. Persatuan Indonesia. 3. Persatuan Lho kok Indonesia. podo? Ayo mangkane diapalno ya Le ya. Nggih. Diapalno. Wis tukang son. Sok le HP nyetel son setel lagu Pancasila. Garuda Pancasila. Dijen ratek iki. Gak oleh, goreg-goreg gak oleh. Oleh. Oh, ngono kuwi dikandani. Kowe ra sida tak kei sarung. Ya ampun. Sound system biasa nek nyetel alon-alon. Nggih. Ojo mengganggu masyarakat, ojo ngerubuhno bangunan-bangunan. Nggih. Ora oleh dikei tari-tari erotis. Nggih. Nek nggo selawatan, nggo pengajian, kaya ngene-ngene iki penak. Nggih. Ya. Nggih. Ojo horeg sing ngerusak tatanan kae ora oleh kae. Nggih. Wis iki. Matur suwun Pak Bupati. Tersuwun Pak Bupati. Dongane. Sehat walafiat dan sukses. Sukses. Lancar bekerja terus. Lancar rezeki. Sehat selalu. Ganti saiki Pak Kapolres. Pak Kapolres sudah Pak Kapolres
Pak Kapolres. Semoga Sudah. semoga Semoga sehat walafiat. Semoga sukses. Semoga sehat. Semoga sukses, semoga sehat, semoga sukses, semoga sehat. lancar pekerjaannya. Yes. Sarung pora. Sarung. Nah kuwi kae kono sarunge. Banter kuwi. Sarung mangga. Sarung mangga, sarungnya Pak. Sarung mangga, mangganya ditutup. Sarung mangga, mangganya dipangan, sarungnya dinutup manuk. Nyah ki nutup manukmu ki nyah. Wis ora ae wis. Wis mbuh karepmu sakarepmu. Sampun nggih, sampun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pangapunten Pak Bupati nggih. Iki wekdal ngantos molor nggih. Kanten jenengan wong nggih molor awe dadi matur suwun Pak Bupati kala wau pesawate delay. Saking adabe beliau sampai boten dawuhi panjenengan nyuwun pangapunten pesawate delay boten diaturaken padahal beliau saya tapi tetap menyempatkan waktu untuk menjumpai warganya. Tepuk tangan untuk Pak Bupati. Wayangnya beliau istirahat lebih wow, tapi Masya Allah di tengah kesibukan beliau tetap menyempatkan waktu menunggoni ngantos acara rampung. Tepuk tangan sekali lagi untuk Pak Bupati. Padahal misalnya beliau, mohon maaf saya baru ada kegiatan di Jakarta nggak bisa mengikuti acara sampai selesai kan sakit mawon. Tapi karena beliau kepingin dekat dengan rakyatnya, beliau kepingin mendapatkan syafaat Kanjeng Nabi dari selawatan dari haji, mungkin nambahi berkas pun. Kula saestu nyuwun agung pangapunten. Pun niki mangke terus selawatan sampun haleluya terus ngomong. Nggih, sabar santawis nanti hati-hati dengan barang bawaannya. Nggih. Yang bawa sepeda motor jangan kebut-kebutan, jangan teriak-teriak di jalan, tetap ciptakan suasana kondusif, bahwa jamaah sholawat majelis gandrung Nabi adalah tertib-tertib. Nyampe dalam dengan istirahat supados benjang saged wungu nindakaken sholat subuh. Kula Abah Hamzah kakak lepatipun kakak khilafipun nyuwun agungipun. Tapi pasti ada hikmahnya gitu loh. Saya waktu itu terlambat hampir 1 jam. Wes panitia wes gegeri. Ini jamaah udah ngumpul, tinggal nunggu penceramah. Wes gegeri ndak karu-karuan. Nah gara-garanya kenapa? Gara-gara waktu itu sopir saya mencret. Saya sudah siap tapi supirnya ndak siap. Sopir satunya ada tugas dari pondok. Sopirnya tinggal itu. Gupuh saya, bingung saya, panitia telepon terus. Begitu dia selesai dari mencretnya, langsung, ayo cepet, banter. Pokoknya naik mobil dia nyetir itu tak marah-mari. Waktu itu saya nggak mikir kalau itu resiko, enggak, karena saya nggak enak sama panitia. Saya orangnya tepat waktu. Padahal nggak boleh loh, sopir dimarahi itu ndak boleh, bahaya. Tapi saya waktu itu ndak mikir, ayo cepet ngene iki sapa sing ngongkon mencret. Mulane mangan iki aja ngawur wis barang diemploki ae. Wis pokoke omonganku wis gak karu-karuan karena saya nggak enak sama panitia. Mangan iki sing hati-hati. Ngene iki sapa sing ngongkon mencret. Aku sing disalahno wong. Begitu sampai lokasi acara ternyata acaranya ditunda. Kenapa? Kurang lebih 1 jam yang lalu di jalan dekat acara berlangsung itu ada kecelakaan beruntun. 7 mobil pendeng semua. Misalnya saya nggak terlambat, mungkin mobil saya termasuk salah satu yang pendeng di situ. Gepeng penyet kabeh, entah berapa itu yang meninggal. Akhirnya saya bersyukur. Alhamdulillah sopirku mencret.
Lha umpama sopirku gak mencret, mungkin mobilku termasuk sing gepeng ngono kuwi. Tadi dia saraya marah-marahi. Setelah ada kejadian itu, dia saya rangkul. Untung awakmu mencret. Sesok-sesok mencret maneh ya, tak bilangi gitu. Allahumma sholli ala Muhammad. Jadi kalau kita berdoa kepada Allah minta sesuatu kok ternyata kita tidak mendapatkan sesuai dengan apa yang kita minta, jangan suudzon sama Allah. Bukan berarti kita nggak dikasih dalam bentuk lain yang itu menjadi kebaikan bagi kita. Understand? Dah, hari ini luar biasa, lengkap hadir di majelis mulia malam hari ini. Pak Bupati dan jajaran umaroknya hadir, kemudian para kiai, para habaib dari ulamanya rawuh, Pak Kapolres, Pak Dandim, dan dari jajaran hukamanya juga hadir. Ini sinergitas yang harus dipertahankan, dilestarikan, dipererat, ditingkatkan kualitasnya. Al-Quran menyatakan inna sa'yakum lasyatta, sesungguhnya profesimu itu macam-macam profesi, tapi yang dinilai Allah bukan profesimu apa, yang dinilai Allah dari kita itu bukan profesi tapi prestasi. Profesi itu hanyalah alat untuk meraih prestasi. Profesimu petani, profesimu pedagang, profesimu pengusaha, profesimu ASN, pegawai negeri sipil, profesimu TNI Polri, profesimu pejabat, profesimu ustadz, apapun profesimu tidak penting. Yang penting prestasimu. Maka mohon maaf, dan prestasi itu apa? Takwa. Kalau ada yang bilang surga itu monopoli sebuah profesi tertentu, salah besar. Surga bukan monopoli sebuah profesi tertentu, ndak. Apalagi diklaim surga itu monopoli profesi ustadz, ustazah, kiai, bunyai, pejuang-pejuang yang berada di bidang agama tok. Ndak. Kata siapa? Apapun profesimu berhak mendapatkan rahmat Allah, ridha Allah, berhak mendapatkan surga asal kamu bertakwa. Allahumma sholli ala Muhammad. Loh, dikira kalau ustadz kiai terus dijamin masuk surga. Dipikir nek polisi terus gak iso mlebu swarga. Malah bisa jadi polisi ini masuk surganya lebih dulu daripada kiai. Dhisik polisi mlebune swarga karo kiai. Lah kiai nek ngaji, ceramah, mulang masyarakat wis ora penak, jamaahe do merem ngantuk turu. Lah wong turu kan lali Gusti Allah. Berarti kiai kuwi ndadekno wong lali nyang Gusti Allah. Lah nek polisi dalam menjalankan tugas itu sering membuat orang yang tadinya lupa Allah jadi ingat Allah, yang tadinya jauh dari Allah menjadi dekat dengan Allah, yang tadinya nggak pernah zikir jadi berzikir. Contoh pas razia kayak seragaman ning tengah dalan kae, ono wong numpak sepeda motor orang nggawa STNK ra duwe SIM apa gak helman. Biasane gak tau wiridan, gak tau zikir, begitu ketok polisi razia, astagfirullahaladzim, ya Allah nyuwun selamat Gusti, ya Allah, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Orang yang tadinya nggak pernah nyebut Allah jadi langsung nyebut Allah, yang tadinya jauh dari Allah menjadi dekat dengan Allah, gitu loh. Boleh jadi polisi masuk surganya lebih dulu daripada kiai. Terus kiai bisa ceramah kemana-mana ya karena lokasinya steril.
Situasinya kondusif, aman, terkendali. Kayak ngene iki, aman, terkendali. Yang mengamankan siapa? Polisi. Tepuk tangan untuk polisi kita. Coba bayangkan kalau situasi tidak aman. Kayak nonggone beberapa negara Timur Tengah. Angel gawe majelis kayak ngene iki. Bom seliweran. Kebayang nggak sampean pas ngumpul ngene iki morono bom nyasar. Dor ngono kuwi. Ya bom kok mosok trut ngono. Kayak bome bojomu kuwi. Lho sampean iso gawe majelis kaya ngene iki selawatan ket mang sampai saiki sampai subuh ning Indonesia arep gawe acara ya apa-apa iso karena situasinya aman. Sing aman no polisi. Ngono lho. Nah, saya hampir tiap hari ceramah dan selalu dikawal sama polisi. Andaikan nggak dikawal, ya mungkin sering terlambat atau mungkin ada apa-apa di jalan dan sebagainya sampai lokasi. Makasih komandan. Jadi besok di akhirat kiai-kiai itu mau masuk surga ya dikawal sama polisi-polisi itu. Tapi polisi ini ngawal tok terus metu meneh. Lo maksudnya nyari kiai yang lain ngono lho ndan. Mau dikawal lagi terus metu meneh. Nah, sing keri non jero sing nyangoni. Lah. Nek ra nambahi ya metu. Gini loh maksud saya harus ada sinergi itu. Ya antara ulama dengan polisi harus sinergi. Saya yakin Pak Kapolres sudah sowan silaturahim kepada para kiai dan habaib di Kudus dalam rangka membangun sinergi. Soalnya kiai yo butuh polisi, polisi yo butuh kiai untuk kemaslahatan masyarakat. Itu ada hal yang kiai nggak mampu, ternyata yang mampu menyelesaikan adalah polisi. Sebagaimana polisi tidak mampu, yang mampu menyelesaikan adalah kiai. Iki nek ra dikei contoh ora paham ki. Jarene Pak Bupati meng wong Kudus kan ayu-ayu tapi oon. Lah dilem ayu langsung bendol-bendol ngono kok. Apa meneh buron kuwi. Ijen Pak Kapolres, ini ada kelompok yang pakai seragam baju hitam sama jilbab pink ya, itu belum lunas. Itu kelompok buron, ibu-ibu rondo singkatannya. Alhamdulillah Pak Bupati, warga Penjenengan ini ikut rutinan ke pesantren kami setiap Ahad Kliwon malam Senin Legi. Rutin itu. Nah iku sing keplok-keplok rondo tok wis sini. Masya Allah. Gini ya. Misal kalau masalah hukum agama ya jangan tanya Pak Kapolres. Wong sampean kepengin takon hukum zakat kok takon Pak Kapolres. Oh, bukan wilayahnya beliau. Itu yang mampu menyelesaikan ya para ulama. Tapi kalau masalah kriminalitas, kalau masalah Kamtibmas, wilayahnya Pak Kapolres. Allahumma sholli ala Muhammad. Dilanjut. Banyak hal yang kiai itu tidak mampu. Yang mampu menyelesaikan adalah polisi. BP-nya Adjun Komisaris Besar Polisi. Kalau saya AKBP, aku kelompok barisannya polisi. Pak Wakapolres, pejabat utama Polres Kudus, para kabak, kasat, kapolsek jajaran, kemudian camat dan ramil, ketua RT, semuanya yang kita hormati para jamaah, subhanallah sampai lupa, ketua tim penggerak PKK sekaligus ketua Dharma Wanita, ini kalau nggak disebut jadi masalah. Ketua cabang Bayangkari, ketua cabang Persit,
Pokoknya harus disebut. Istri itu kalau nggak disebut jadi masalah. Karena memang ada prinsip mama senang, papa tenang. Mama susah, papa gelisah. Mama protes, papa stres. Mama sakit hati, papa mati. Pertama kita ucapkan Dirgahayu Bayangkara yang ke-79. Polri untuk masyarakat, semoga Polri makin kuat, makin hebat, makin bermartabat, makin profesional dalam melindungi, mengayomi, dan melayani masyarakat. Para jamaah, saya itu dulu sempat kepingin banget jadi polisi. Bener, cita-cita saya pengen jadi polisi. Karena saya kalau ngelihat polisi itu keren, gagah, pas pakai seragam dan rata-rata ganteng-ganteng. Tuh, itu yang perwira dan maksudnya. Yang perwira ke atas itu. Dan yang masih muda. Kalau perwira sudah tua itu kan biasanya perwira ya sebagai bentuk penghormatan mau pensiun. Dulu saya kalau ngelihat polisi itu ya Allah seneng banget, kelihatan gagah, keren, dan ganteng-ganteng. Izin saya berdiri saja nggih. Sempet punya cita-cita dan pengen banget jadi polisi, tapi tidak diizinkan sama I love you semuanya. Sorry, aku nggak ngelihat kalau kamu di situ. Cita-cita saya untuk pengen jadi polisi itu tidak disetujui sama bapak saya. Saya dipaksa untuk mondok di pesantren. Jujur waktu itu jengkel, kesel sama bapak saya. Jengkel, kesel. Seiring berjalannya waktu, pada akhirnya saya bersyukur alhamdulillah. Kenapa saya bersyukur alhamdulillah? Meskipun saya nggak jadi polisi, saya syukuri. Karena saya yakin ini semuanya Allah yang mengatur yang terbaik bagi diri saya. Misalnya saya kok jadi polisi waktu itu, mentok pangkatku itu, mentok dan itu, seret-seret loro. Penggaweanku paling yang gawakno mape Kapolres. Nek ketemu Kapolres, siap komandan, siap komandan, siap komandan, mentok. Nah, saya syukuri alhamdulillah meskipun nggak jadi polisi, jadi seperti sekarang ini saya bisa nasihati Kapolres, bisa nyeramai Kapolda kalau lagi di hadapan jenderal. Akhirnya saya bersyukur. Dulu saya sedih, sekarang saya bersyukur. Misalnya aku jadi polisi, paling aku dikongkoni wong iki. Lah sekarang aku